kula Diah Apriliana, NIM K1833 Kula saking kelas gangsal D. Teng mriki kula badhe ngadahaken percakapan mengenai sekawan ragam unggah-ungguh basa Jawa tentang pencegahan penyebaran COVID-19. Monggo sadaya sami mirsani. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apa Bu? Nembeh, pripun ngabari? Kabare apik, selamat, terano walangan apa-apa deh, ayo. Nggih, alhamdulillah. Mbah, niku nembe napa niki? Mboten nembe sibuk kan nggih? Betul nembe badhe mangan, Nggih. lagi bar mangan, diperintah dek ayo. Tak selakno. Nggih. Mbah, kula teng mriki badhe nyuluhake tentang corona. Simbah ngapus corona mboten? Aku yo ngerti dek, ngerti. Corona ku penyakit gatel ono. Penunjuk tangan ono, air banyu ngalir milih yo nganggo sipinan sabun. Diucek-ucek diulek-ulek. Nggih. Ping 1, ping 2, ping 3 gilas. Nggih, pokoke ini corona niku penyakit virus kang saged nyebar sing sinten mawon, ajeng teng tiyang alit, tiyang sepuh, napa tiyang enom niku saged ditulari kalian virus corona. Dados kita sadaya kudune sami-sami jaga kesehatan piyambak. Iya, Dek. Alhamdulillah, matur nuwun dilingake ayo. Nggih. Lah niku kalian sakniki kudune selalu wisah asta. Teng budi-budi beto masker, teng budi-budi wisah asta, dek boten pareng dahar saderengipun wisah asta nggih. Ya Dek ijo sik. Lah niku sakniki teng mriki tesih wonten perjanjian napa keberumur mboten? Janjine wis suwe gak ono, Dik. Dolare nek tiap malam Jumat dolare nek arisanto tuku balik. Hari ngaku gak melu arisan melu Bu mak. Mati apa melok kirim. Lah kondangan wonten niku pripun teng mriki? Kondangan yo cuma ngomong diterterno. Nggih. Nek bre diterterno terus di kajatno nek wong 5 nek wong 7 ya 7. Berarti boten wonten kumpul-kumpul rame-rame nggih teng mriki nggih? Oh gak ana deh ayo wis dilarang dipenging kumpul-kumpul. Lah niku simbah ngertos mboten carane nyuci wisah asta? Ngertos mboten? Ya kan pisane nijuk ngene deh. Nggih. Terus ping pindho diwe sabun. Nggih. Terus ping 3 dibilasi. Nggih. Ping 4 diwe sabun neh. Nggih. Terus ping 5 wasuh neh, diwisuh neh resik bias. Iki kula wonten masker kangge simbah lajeng diagem teng nek ajeng tindak-tindak nggih, tapi diusahake teng dalem mawon, ampun tindak-tindak rumien soalé nembe pandemi ngeten iki teng dalem mawon jaga kesehatane nggih. Iya. Amet niki Iya masker. deh ayo Niki masker. dipakai. Iki sing ini ya, Bu. Ngoten. Lah, Amet. biasa di sama wong tuwa kok. Lah niki nek hand sanitizer ginane diagem pas teng mobil ngapa pas kesah-kesahan ya boten wonten toyo kangge wisah nggih. Ya, Dik. Ngaten ngageme carane. Ya. Nah. Ya, mumpung diulet, Nggih. diusel, dioles. Dioles rata teng gone aspalne nggih. Nah. Amit niku gunane kangge nyedekke kuman-kuman sing wonten teng astane panjenengan. Nek pas nembe tindak-tindak pas nembe teng dalem mobil, napa bis, napa elet ngoten nggih. Iya, Dik. Ayo, matur nuwun. Nggih. Lah niki
Kula badhe mraktekake carane wisuh asta kanthi bener nggih. Kula praktekake ten. Iya, iya, Dek, iya. Ayo, Dek. Aku nganggo iki lho, Dek, ya. Mau dipoto yo, nebil ya. Nggih. Carane sabune cuci tangan nggih. Tutup nggih. Terus ngacungi sabun. Iya. Ini sabune Nyak juga, Dek. La. Ah, ngeten astane riyen sing terus punggung asta itu Dek, ini. nggih jempolane terus kukune Iya. nggih sampun terus dibasuh Kok Dek, sik, Dek. Kudu roto, Dek. nggih dibasuh langsung kaya Dek, sampun yes. wonten wae nggih Mbak nggih carane kangge mencegah penyebaran virus corona nggih. Kula badhe nyuwun pamit. Matur suwun kangge percakapan niki. Iya, Dek, iya, Dek.